tujuanmu gonmu nderek Gusti apa merga bondo apa merga tahta apa kang mareki delengen uripmu dikandhati paranmu apa kaya ngono apa sawang suling gonmu ngugemi saptanya mula tangga tinggal padha nindano supaya ora cilaka rahayu kan bisa nglakoni manggo salibe lan nyanggali diri wong iku patut ngarsanyo Gusti oleh urip alestari apa tujuanmu gonmu nderek Gusti apa merga bondo apa merga tahta apa kang mareki delengen uripmu dikandhati paranmu apa kaya ngono apa sawang suling gonmu muga
oleh